gawa tampah. Lah gerak jalan PBB yel-yel barang. Ya oleh jenengan ikut lomba boleh. Ning muslimah wong wadon derek lomba jangan sampai yang menurunkan marwah derajate wong wadon. Ya lomba-lomba sing pantes-pantes mawon lah. Lomba masak, lomba macak, lomba manak, salah. Lomba masak, dandan, make up, ojo sampai sing nurunaken derajate wong wadon, kaya bledosna balon plembungan nang bathuk lanang wadon ora karo bojone. Wah, niku lah merusak marwah wong wadon. Boleh nderek lomba dalam rangka peringatan 17 Agustusan kanggo semarak. Soale wingi berhumbus narasi-narasi sing ora apik nang masyarakat. Ana omongan-omongan desas-desus, ora usah pitulasan, ora usah peringatan 17 Agustusan. Soal Indonesia sih kaya gie bae. Lomba-lomba ya si melarat bae, bar lomba ya nyatane ya melarat bae. Jare merdeka ning ora merdeka, ana bahasa kayak gue. Nuwun sewu. Nek sampai anak ungkapan-ungkapan bahwa tidak usah memperingati 17 Agustusan, kula mboten setuju. Najan kita sebagai masyarakat sampai hari ini maaf, dereng marem kali anane pemerintah nggone ngayomi masyarakat. Memang kita dereng puas. Bayar pajak dinan-dina. Kok ternyata pelayanan pemerintah nggone memajukan masyarakat esi kurang, kecewa ya jelas kecewa, mangkel ya jelas mangkel. Nanging aja sampai gawe narasi marahi wong ben ora peringatan 17 Agustusan. Soale nopo? Indonesia niki wis merdeka. Wong wis dijelasaken tanggene pembukaan UUD 45 bahwa Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Saya ulang. Dengan sadar sesadar-sadarnya para pahlawan kita antuke nulis pembukaan Undang-Undang Dasar 45 bahwa Indonesia merdeka adalah atas berkat rahmat Allah yang maha kuasa. Berarti nek dudu merga rahmat welas asih Gusti Allah, ya ora mungkin Indonesia iso 80 tahun merdeka. Mulane para pahlawan kita jebule tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing dan lain sebagainya. Para pahlawan kita mengorbankan nyawa yang cuma satu-satunya. Bahkan para pahlawan kita melawan penjajah pakai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rokaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Mboten kebetulan niku rahmat saking ngarsane Gusti. Mboten nonton senjata yang berbahaya teng dunya niki. Napa niku bedil, napa niku pistol, napa niku meriam, napa niku nuklir. Ndak ada senjata yang bahaya. Yang bahaya niku adalah orang yang pakai senjata ning boten didasari iman kali takwa, niku lebih berbahaya. Mulane para pahlawan kita nggone memperjuangkan Indonesia boten namung sekedar gerilya, tapi pakai senjata yang amat sangat ampuh teng alam jagat raya niki nggih niku 17 rakaat alias salat 5 waktu nggih niku subuh, duhur, asar, maghrib, isya. Nyong direwangi. Kadar ngucap 5 waktu kok pelit nemen baleni. 17 rakaat sedina sewengi yakuwi salat 5 waktu sing diarani subuh, duhur, pinter anak-anak. Iku kan dadi semangat, gone ngaji dadi suwe. Insyaallah mengko pragate jam pira mengko? Jam pira? Jam 5 sore? Masya Allah. Berarti sholat asari 5:30. Modele wong Sukareja. Sholat asar 5:30. Ya mudah-mudahan sampai pun acara lancar barokah. Amin Allahumma. Dadi sholat 5 waktu niku senjatane para pahlawan kita nyuwun karo Gusti Allah supaya Indonesia niki merdeka. Kan orang nyambung masa kok bambu runcing mengalahkan meriam Belanda.
Orang nyambung masa bambu runcing mengalahkan tank-tank Jepang secara logika orang masuk akal, orang balance, orang seimbang. Tapi kok nyatane bambu runcing bisa menang? Menange niku merga rahmat saking ngarsane Gusti. Mulane nek 2026 80 tahun Indonesia merdeka, kok esyana wong KTP Islam ora gelem sembayang, berarti durung merdeka. Langgare tak iya, musolane mewah, masjidnya megah. Ning masjid magrong-magrong maghrib-maghrib pesi petengan. Barang ana sing ngadan malah bocah cilik durung sunatan. Ya sah-sah mawon, tapi kan melas masjidnya mewah, gedongnya be megah. Wis sing ngadan bocah cilik durung sunatan malih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Akbar, Akbar. Bareng dudu bocah sing ngadan wayah subuh sing ngadan Mbah Kakung. Suarane ampeg. Untune kari loro. Adane karo nelangsa. Hawa Akbar, Akbar. Hawa Akbar, Akbar. Sing ngadan Mbah Sepuh wayah subuh, lebar adan tengok kanan, tengok kiri, dene langkah sing mangka. Akhirnya sinambi puji-pujian anu kaji kopsin. Lebar adan kaji kopsin puji-pujian. Ngapunten, mriki wonten puji-pujian. Wonten karo nunggu jamaah puji-pujian. Ayo salat jamaah. Ganjarane langkung kathah. Hayu salat jamaah. Derek dawuh Rasulillah. Puji-pujian nganti jam 5 seprapat. Tetep langkah sing mangkat. Akhirnya kaji kopsin tengok kanan, tengok kiri. Kok si sepi. Akhirnya karo nunggu selesai puji-pujiannya berubah jadi pengumuman. Saudara-saudara, ki angger dinteni 5 menit maning ora gelem tegah. Ora gelem anjok nyong salat dhewek. Dinteni 3 menit kemudian alhamdulillah Ustadz Saryono teka. Ya Allah, ya Rahman. Kejening masjid sepi nemen ya kaji kopsin. Lah kena domong Ustadz Saryono ke masjid mung duweke nyong karo Rika. Lah terus harapan kepimen ya ke kaji kopsin. Anggere masjid sepi nemen kaya kiye. Ora sa bingung Ustadz Saryono gampang ki ngesuk masjidnya didol bae. Ning udu masjid kene masjid kono ngisor langit ado. Bu. Jenengan salat Gusti Allah ora untung, jenengan ora salat Gusti Allah ora rugi. Ning salat kue dudu masalah untung rugine Gusti Allah, ning salat niku merga kita butuh Gusti. Butuh Gusti Allah. Hari ini kita salat sujud karo Gusti Allah ki bentuk matur nuwune kita menungso karo Gusti Allah. Kenapa matur nuwun karo Gusti Allah? Orang jaluk diparingi. Orang minta dimai karo Gusti Allah. Hari ini napa kula jenengan jaluk ambegan? Orang jaluk ning Gusti Allah maringi udara be gratis. Irunge bisa ambekan mangsluk metu ora majek ora bayar. Mangsluk. Tahu mangsluk? Cara kene apa mangsluk? Masuk cara kene apa? Manjing. Manjing metu. Kurang estetik ya. Lebih estetik mangslub. Ambekan gratis mangslub metu ora majek ora bayar, mripate bisa kiyip-kiyip orang dadak maminyak lek saklar. Orang jaluk diparingi karo Gusti Allah. Apa kita jaluk rambut? Ora.
Walaupun ora njaluk rambut, Gusti Allah maringi rambut. Tukule penggon-gonan. Ora percaya? Ayo goleti bareng-bareng. Sira tuku rambut, batuk ora tuku rambut, ngisor batuk tuku rambut namanya alis, ngisor alis mripat boten takul rambut tapi kelopak mata tuku rambut arane idep, ngisor mripat irung boten tuku rambut, ning saisor irung tiang kakung tuku rambut namanya kumis bin brengos. Sangisor kumis tutuk boten tuku rambut, ngisor tutuk janggut tuku rambut namanya jenggot. Ngisor janggut ya tukul rambut, jenenge beda-beda. Tukule nggon-nggonan. Jajal langgar sawak badan tukul kabeh. Kan bingung di menung sandi ketek. Sepele memang. Ning kok yo nikmate luar biasa. Alise sampean kok bentuknya indah. Jumlahnya kali bentuknya turun. Jajal langgar alis jumlahnya siji ngadeg gelegejet nang tengah baduk. Wagu kayak Dewa Siwa. Ngisor alis meripat kok indah, ana irenge ana putih. Jajal langgar putih kabeh. Bali salat Isya mendelik nang pekarangan bubar kabeh batire. Ngisor meripat irung kok bervariasi, ana sing mancung ana sing alam bu mancung bu pesek pokok irung madepe ngisor. Jajal langgar irung madepe dhuwur. Musim udan banjir irunge. Mulane irunge menung sabolongane kalih. Nang apa irunge menungsa borongane loro, soalnya angger bolongane mung siji, sekali pilek mampet cepet mati. Jenengan guyu katon ayu. Kenapa nggone guyu katon ayu? Maaf ya, lambe ndur, lambe ngisor, bentuknya turun. Jajal angger ngadeg. Kan kayang lawang. Jaga kejabang bayi. Ki driji orang jaluk 5, diparingi 5. Namanya beda-beda fungsinya masing-masing. Jempol nggo nunjukna barang bagus, jari telunjuk nggo nunjukna barang apik, jari tengah niki dhuwur dhewe nggo pembeda jari kanan kiri, jari manis saking manisnya dinggoni mas ali-ali. Lagi cilik dhewe kelingking nggo ngapa? Hafal kabeh utek kupil. Lewih ana resiko tinggi ki, resiko berat kelingking ayame sampeyan karep ngendok memeti. Sing kon tilik kiye? Ya Allah. Niku baru cerita 0,02% saking awake menungsa. Durung cerita luar angkasa, durung cerita jeroane weteng, durung cerita sel darah, durung cerita kerangka tulang, durung cerita tumbuhan, durung cerita kewan. Kewan macem-macem bentuknya kok ana sing jenenge tengu. Ngertos tengu? Tengu ki sedulure kami tetep adine kemerki ponakane merutu. Tengu kewan cilik samana, kon duwe anak. Berarti kan tengune meteng. Nek tengune meteng berarti anak tengu lanang, anak tengu wadon. Nek anak tengu lanang, anak tengu wadon, mungkin anak tengu gelem selingkuh. Kita kan nggak tahu dunia pertenguan. Nek kewan cilik samana, kon nang kelek urip. Urip berarti mangan, mangan berarti duwe rejeki. Aja salah loh, tengu mawon kewan dikir karo Gusti Allah. Niku tetumbuhan wit kelengkeng obah, obah ini ku dikir karo Gusti Allah. Dikire kewan, dikire wit-witan niku salate kewan, salate tumbuhan karo Gusti Allah. Lagi tengu ben ngerti dikir karo Gusti Allah, iso syukur salat sujud karo Gusti Allah. Lah kok menungsa sing duwe akal pikiran, prefrontal cortex duwe akal, ora gelem salat, berarti kalah karo pinter jenengan. Mulane dina niki belum masuk Rabiul Awal. Ning jamaah Masjid Al Ikhlas ngajak masyarakate kon peringatan Maulid Nabi, ora mung sekedar seremonial. Ngaji sukses niku bukan dari jamaah yang banyak datang rawuh mboten, tapi pengajian sukses terlihat setelah pengajian selesai. Apakah masjidnya tambah jamaah napa mboten? Ajek malah apa berkurang? Nek tambah berarti ngajine sukses, nek berkurang berarti perlu dipun cek malih nggone ngaji apa mung sekedar kepengin nonton mumpuni. Mergawi selawas orang ngaji nang nggone Sukareja. Terakhir mbiyen 2023 nang nggone UPK. Pas lagi pengantin anyar. Waktu itu suami saya masih mengintili.
Mengintili kan bahasa asalnya ngintil. Berarti bahasa Indonesia ini kan mengintili. Lah hari ini suami saya sudah tidak mengintili, berarti wis ora pengantin anyar. Nek si dintili berarti pengantin anyar. Karena memang bojone kula bagi-bagi tugas. Bojone kula niku jarang ngintili ngaji soalnya anak santri nang omah. Dadi harus mbatiri santri ngaji bareng. Pak pilih putra-putri jenengan yang kan nembe lulus SD, kepingin mondok plus kali sekolah, insya Allah kula wonten Temanggung penonton pondok kali wonten sekolah SMP. Sumangga mbok kersa dititipaken, maaf ya anu kaji topsin, kopsin, sekalian promosi. Soalnya hari ini naik pondok kok ora ana sekolahe niku biasane sing digoleti wonten sekolah. Alhamdulillah nggih kula niki pun nonton pondoke sekaligus wonten sekolahe wonten SMP-ne. Kok pilih panjenengan ngersake kula ndilalah kok mboten beto brosur barang. Kepingin ngajak-ngajak masyarakat ayo prihatin bareng ngaji bareng, insyaallah sing mulang niku bojone kula langsung wonten pondok pesantren. Insyaallah gratis. Nje paling bayar anu listrike. Insyaallah wonten niatan gratis, tapi sak mangke kula tak tanglet malih kali bojone kula konsep gratis niku pondoke. Insyaallah pondoke gratis tapi sekolah yang bayar. Melu pemerintah. Saiki apa bae nang pemerintah dipajak. Nggih nek sekolahe insyaallah nderek sekolah nderek yayasan, tapi nek pondoke insyaallah gratis karena pondoke ditanggung bojone kula, nanging menawi sekolahe nderek yayasan. Terus sumangga menawi badhe nitipaken tapi teng Temanggung. Soale saniki kula pun mboten Cilacap malih. Mula plat mobil kula pun mboten R, tapi saniki sudah jadi AA. Karena suami saya AA Fitroh. Cepule mumpuni si lenjeh bayi ya. Jenis diomongi nang bojone nyonya aja lenje-lenje jane. Tapi nak kepimen maneh nak ora lenjer oleh akeh. Akeh jamaah maksudnya. Sedurunge lanjut ini ngajinya sampai jam 5 sore kan? Sederenge cerita malih bab syukur atas nikmat kemerdekaan, syukur menjelang Rabiul Awal niki kula nampi titipan amanah. Masjid kita Masjid Al Ikhlas dan masjidnya niki salah satu masjid tua nggih, Pak. Pak Ustadz Faruri. Pak Ustadz Faruri ki salah satu ustadz yang pertama ngundang kula mbiyen. Pas sesi merongos mbiyen. Ning guyu rasa ngece ya. Pas tenggene Pak Ustadz Faruri tahun pinten Pak Ustadz? 2000 berapa ya? 2019. 2012. Kula pun saking doser apa dereng? Arek kula sampun saking doser berarti mboten 2012. Wong kula teng Indosiar niku kan 2014 mien. Iya, sekitar 2015-an mungkin. Iya, 16. Berarti ki melu mbayari ki mien. Melu urunan ki ketenger siapa. Matur nuwun dangu mboten ngaos wonten mriki sehingga bareng kula mriksani Masjid Al Ikhlas salah satu masjid tua niki nggih. Dari bangunannya saking cetis mandan puturen pancen. Tapi kalau seneng konsepnya masjid tua. Masjid tua niku tesi nderek Wali Songo. Dados memang dijelasaken kenapa kok masjid antara ruangan lebet, ruangan dalam kali serambi niku lebih lebar serambinya ketimbang ruangan dalam. Karena wonten penjelasan teng salah satu kitab, barang siapa ngobrol-ngobrol masalah babagan duniawi di dalam masjid, maka selama 40 ibadahnya tidak diterima. 40 niku bisa 40 hari, 40 bulan atau 40 tahun niku mboten wonten keterangane. Hanya keterangane nggih iklan dingin sedelat. Nggih iklan. Ngene gue aja ngece ya. Wis rawuh mawon pun matur nuwun sanget. Jenengan ki ora usah ngece siji-sijine wong. Saya yakin sing nembe liwat malah ora tau gelem ngrasani uwong. Ya ora. Mula aja ngece siji-sijine wong. Kita ndak tahu loh, siapa waline Gusti Allah. Siapa sih waline Gusti Allah? Wong sing paling ditresnani Allah. Kita ndak tahu ngibadahe wong niku kepripun. Ora usah mawi dadak ngelek-elek wong liwat. Nyong yakin ke sing liwat miki luwih apik ketimbang sampean.
Sampean malah sih gelem gosip. Ini sing liwat ora gelem gosip. Ora gelem adu-adu. Ora gelem fitnah. Leres. Kowe aja nyepelekna siji-sijine wong. Mbok jere sapa wong kuwi mau waline Gusti. Bahaya nek sampe nyepelekna siji-sijine wong. Berarti majelis kita hari ini dirahmati karo Gusti Allah. Sifat sing kaya apa bae rawuh wonten mriki. Mudah-mudahan derek malaikat rawuh teng mriki melu nyatet amale kula njenengan sedaya. Mudah-mudahan amal sing ikhlas Allahumma. Niki badhe wonten tarikan infak. Yang tarikan infak niki bukan untuk nambahi amplope mumpuni. Bukan untuk mengganti dana pengajian hari ini, tapi untuk kemaslahatan masjid dan untuk persiapan pengajian di tahun depan. Laras nggih ngaten niku. Nggih. Dados kula dan jenengan mau ditarik sodako. Bu, assalamualaikum. Menawi jenengan diajak sodako kinten-kinten ikhlas mboten? Masya Allah, menawi ikhlas berarti saking dalam jenengan sangu duit. Oh ya Allah, disangoni bapaknya apa sangu dewek? Sangu dewek. Mulas nemen ya. Pimen ora sangu dewek kon jenengan sing nyekel duite ora sangu dewek. Ditarik sodako, bentar, engkau dingin, bu, engkau dingin, sabar, gugupen. Orang itu akan dimintai pertanggungjawaban sesuai akad omongane. Aja gugupen, nunggu apa bahasa kenyong, nek wis dipersilakan nembe muter. Satu kotak infak, kotak infak karane apa kena kene gue, apik temen nganggo jaring. Napa? Jaring iwak, seser. Cara mriki napa? Cenger. Seser, cecer. Senet. Sener. Rada mirip ya kayak Cilacap. Cilacap seser, kene sener. Tolong ya satu sener datang ke sini ke panggung. Kula nggih melu sedekah. Satu sing urung diisi, sing durung diisi. Ah, sing isi kosong. Satu sener mriki akan saya mulai juga. Nyonya kudu melu sedekah. Nek ora melu sedekah engko tersiar kabar jeri mumpuni saiki Ustadzah Jarkoni. Bisa ngajar ora bisa ngelakoni. Satu sener niki sing sebelah ibu muslimat niki sing jilbab ireng niki asistene nyong. Walaupun asistene nyong sing nyempluna duit tapi kan duite nyong. Pak teko ngerti dingin pada salah paham aja. Ngapunten nggih nyambut ya Allah pik nemen ya. Oh ya salaman dingin ya, heeh. Ya Allah pik nemen iya. Ya ora mawi kebek sing penting kan gede duite. Kebek 2000-an. Najan ora kebek ning atusan kowe, mbok atusan kowe. Pulurah melu sedekah, pulurah. Ya. Pulurah mau narap 5.000 ora sida. Yang lain jangan muter dulu ya, yang lain diganti sing nganggo dolar pulurah. Bengkoke ambok kok masa enggane 5.000. Terima kasih Bu CEO. Oh sampun, ya siap-siap. Bentar, sekedap, sabar. Jenengan artone, jenengan melu ngrogoh dompet. Sing ora nggawa dompet utang dingin karo sebelahe. Esuk gampang disarutangi. Rogo. Akan saya arahkan, rogohlah duit sing paling apik. Duit apik dudu abang, dudu biru, dudu ijo. Duit apik niku mas tatoktum sesuai kemampuan. Sodako saya mboten. Tapi kan harus mas tatoktum, harus sesuai kemampuan. Sing kirane sugih, nggone sodako ya umume wong sugih. Motore be Scoopy PCI karo Nmax. Gelange selengen nganti tekan kelek. Ali-aline sekeong-keong. Kalung dawane tekan wudel. Lah kok sedekah 2.000. Kan isin karo wudele. Wis 2.000 disolasi maning. Duit ya duit monine tapi kan mas tatoktum sesuai uangnya udah dipegang Ibu. Kalau sudah duitnya diangkat ke atas. Kalau absen, kalau cek, diangkat. 5.000 lumayan, 5.000. 5.000. Alhamdulillah diangkat. 10, 5.000.
5.000 diangkat, 5.000, 5.000. Ibu-ibu muslimat 5.000-an nggih. 5.000 diangkat, diangkat. 10, 5.000, 5.000. 10 diangkat. 5.000, 10, 5.000. 5.000. 10 diwili-wili lah, 10 sombong banget sampean. 5.000 sing digegem 2.000. Ora apa-apa, ora apa-apa. Kan Mas Tato tum sesuai kemam. Empun diangkat duite. Tempelaken teng bibir. Oh, mboten dikunyah, dilantari doa. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi kula sakeluargi sehat walafiat. Anake kula soleh solehah, keluargane kula usahane barokah. Kami dijauhkan dari segala fitnah, dijauhkan dari segala bencana, dijauhkan dari segala musibah. Kula sakeluarga enteng ibadah, keluargane kula ahlul jannah, diguyub rukuni tetangga, diguyub rukuni sedulur. Duite dicemplungaken, ngoten nggih. Sing lagi duwe penyakit, diuji penyakit donga. Ya Allah, lantaran sedekah niki mugi-mugi penyakite kula diangkat. Sabare kula ndadekna obat, sabare kula ndadekna akan syafaat. Artone dicemplungaken. Kenapa didongani? Karena ketika niku artone jenengan didongani kok ditasyarufaken kanggo masjid, nganti tekan dina kiamat bangunan gedung masjid melu ndongakaken sesuai hajat yang Anda panjatkan pada sore hari ini. Allahumma. Nggih, kowe sing 50 watt syukur diangkat tok dicemplungna gue. Diangkate 50 sing dicemplungna 5.000. Wis diangkat dongane cemplungna. Sampun pokok jenengan sing lagi duwe hajat silakan dilantari lewat sedekah artone panjenengan. Ngaten nggih Bu. Monggo niki kula wangsulaken, silahkan senernya disener-senerkan ke sana-sana. Monggo kotak infaknya muter sinambi kita sholawatan nggih Bu nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Salawat salatullah salamullah ala Toha salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Uripe NU tansah selamat, derek dawuh Nabi Muhammad. Laku mungkar ayu dibabat, urip selamat dunya akhirat, urip selamat dunya akhirat. Uripe NU tansah selamat, derek dawuh Nabi Muhammad. Laku mungkar ayu dibabat, urip selamat dunya akhirat, urip selamat dunya akhirat. Selamat salatullah salamullah salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna
muslimat zikir tahlil lan sholawat wong NU ahli tirakat wong NU ahli tirakat sholawat sareng sholatullah salamullah ala yasin habibillah ala yasin tawassalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badr ya Allah istighosah lana manakib laku wong NU jujur lan tertib maca Quran tansah urip kuat iman teguh ning prinsip kuat iman teguh ning prinsip istighosah lan manakib laku wong NU jujur lan tertib maca Quran tansah urip kuat iman teguh ning prinsip kuat iman teguh ning prinsip salawat sareng salatullah ala yasin habibillah ala yasin habibillah tawassalna sareng tawassalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah sallu ala nabi Muhammad paling pojok asmane Mas sinten iki Mas Farur Fakhrul Mas Fakhrul ya Allah aku nembe baru wong sholawatan taruhane nyawa mune ngeden nganti abang ireng disawer dulu monggo nggih grup rebana tuku kopi sareng-sareng teman-teman Mas Fakhrul nggih ya Allah nembe baru wong sholawatan nganti taruhane nyawa Bu maaf nggih mas vokalis rebana kula niku memang suarane kadang laura lanang ora wadon ora kadang kalau kula niku diiringi backing vokal niku backing vokale rada kesusahan soalnya nadane dhuwur ya ora rendah ya ora dadi rada susah maaf ya Mas Fakhrul ya Allah sampai taruhane nyawa mengko maning Mas ketimbang nyawer biduan kan mending nyawer santri niki santri nggih ya santri tapi rada tua sedidik mana masalah sing tua ya Mas Fakhrul paling nggih mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah tambah syafaat amin Allahumma ini simtu duror dari saking Warureja mawon syukur reja mriki desa Warurejane siap-siap atur nuwun rencang-rencang nek wis seneng maca sholawat dadi jamaah rebana dari pakaian, adab, tingkah laku, ucapan ya kudu menyesuaikan karena jenengan wis derek jamiah Maulid Simtuduror mudah-mudahan nambah berkah dunia akhirat Allahumma kotak infaknya tetap muter senernya silakan disenerkan tapi ngajinya tetap lanjut untuk efisien waktu. Saya mewakili segenap keluarga besar Jamiah Masjid Al Ikhlas ngaturaken agunging panuwun kanthi sedekah panjenengan Allah telah menjanjikan masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabillah fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Orang yang sodako niku digambarkan oleh Gusti Allah nandur wiji siji tukule pitu. Barang wis tukul pitu setiap tangkai cabange 100 ping pitu sama dengan tangkai gue nyong direwangi baleni setiap tangkai cabangnya 100 ping pitu sama dengan 700 mawonesi ditambah janjine Gusti Allah wallahu yudha'iful liman yasha
Allah nambah jumlah pahala kanggo wong-wong sing padha ikhlas gawe sedekah. Allahumma pinter anak-anak kanti jam 5 temenanan nggih. Jadi nang kene jam 5 nyontak baling dingin. Salu ala Nabi Muhammad. Maka teng jaman sing ora karu-karuan niki tetep kula njenengan sedaya mensyukuri nikmat yang ada. Jen Nabi dawuh, "Man lam yashkur qalil lam yashkur katsir." Yang mensyukuri nikmat sing cilik, mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Amin, diamini. Terlambat. Wis gede tuan dadak diperintah amin barang baleni. Malam yashkur qalil lam yashkur kasir. Yang mensyukuri nikmat sing cilik mengkoli Gusti Allah maringi nikmat sing lebih gede. Allahumma. Makanya kan semangat. Wa malam yaskurin nas lam yaskurillah. Sing bisa matur nuwun karo sepadaning menungsa berarti bisa matur nuwun karo Gusti Allah. Mulane matur nuwune kita karo Gusti Allah niku mboten namung ngucap hamdalah. Nek matur nuwun kita hanya ngucap alhamdulillahi rabbil alamin, bocah TK pinter. Ning matur nuwune kita nggih niku sujud tandane kula njenengan sedaya wis merdeka. Halo. Halo. Banyak orang Indonesia yang kerja di luar negeri durung merdeka. Nyatane wingi kula nembe ngaji teng Hong Kong. Kula ngaji nang Hong Kong, kula nembe ngertos ternyata salah satu persoalan nang Hong Kong rata-rata TKW tenaga kerja wanita teng mriko sampai jumlahnya 200.000 lebih TKW nang kana. Lah ternyata walaupun nang kana kerja kepenak nyambut gawe uli hasil, ning salah satu yang belum merdeka bagi para TKW teng luar negeri adalah masalah ibadah. Dimana kalau ketemu majikan sing ora apik, majikan sing otoriter niku tidak membolehkan ada dua Tuhan di dalam satu rumah. Sehingga majikannya melarang pembantu sing muslim untuk melaksanakan ibadah. Dadi TKW kok ketemu majikan sing ora apik, salate nyolong-nyolong. Salate napa, Bu? Salate nyolong-nyolong. Gone salat, mboten nang omah, mboten nang gone kamar, tapi salate nang kamar mandi. Lah berarti ora sah kepimen maning wong darurat ketimbang ora salat. Ing jangan samakan kamar mandine wong Hong Kong karo kamar mandine wong Sukoreja. Beda adoh. Anggone dhek kan gedheg. Ngerti gedheg ora? Arane apa ya? Kolah-kolah. Nang kana kamar mandi niku tipe kamar mandi yang kering. Kana nek wong kana nun sewu pipis buang air kecil buang air besar ora cewok. Nganggone tisu. Dadi wong Hong Kong ya kaya wong lanang nang Indonesia sing durung ngerti masalah toharoh, nguyuh ora dicewoki mung diobat abit nadrok. Gondengin, ki sampean guyu apa? Mulane kula pun biasa nek ngaji teng luar negeri, karena pun biasa diundang kali TKW baik Taiwan, Hong Kong. Kula niku nek teng toilet sangu botol kosong. Botol kosong niki mangke soalnya nek masuk imigrasi niku kan mboten pareng botol isi air, dados betone botol kosong. Mangke nek pun teng toilet, mados wastafel tempat cuci tangan, diisilah botol niku ngangge air, juk nembe mlebet teng toilet, dicewoke nganggo air nang jero botol, cewek nganggo botol. Ngaji karo wong Sukoreja ki kudu nahan sabar pancen ya Allah. Ya masa ngene cewek karo botol. Cewek yang nganggo banyu, mung banyune diwadahi. Ayo ki yo Sartina, cewek karo botol. Lah wong TKW nang Hong Kong nek bulan Ramadan pingin nemen puasa, Bu. Ning nek puasa sahur masak ngenget kan jam 3 subuh. Lah udah omahe dheweke nang gone majikan apartemen ora gede, omahe nang kana cilik-cilik ning ngingu pembantu. Arep glutakan nang dapur kan ora kepenak karo majikan. Akhire sahur paling nyimpen roti sekepel didokok nang ngisor bantal. Nggo sahur, Bu. Nggih.
para TKW nang luar negeri saking kepingine ngibadah durung merdeka. Lah kita nang Indonesia najan golek duit rada susah Pak, ngibadah ora main dadak nyolong-nyolong. Ora sampe dadak nyolong masjide kaya gede magrung-magrung be. Tapi nek masjid Al Ikhlas ora, nyong mau mireng saking bulurah, saking garwane Pak anu Kopsin mriki Masjid Al Ikhlas setiap 5 waktu alhamdulillah jamaah kebek mentelep full nganti tekan jaba-jaba. Tapi nang jabane tok ora manjing sekalian. Ki Indonesia wis merdeka ning nyatane masyarakate ngibadah durung duwe kesadaran. Sing kula jenengan karepaken yang duwe keluarga ya kayak keluargane Kanjeng Nabi lah. Suami soleh, istri solehah, anak pada terdidik agama kan ngoten nggih Bu. Ning jenenge wong urip ya diuji karo Gusti Allah. Ning sampeyan aja kegeeran sing diuji mohon pilihan. Ora sembarangan wong diuji karo Gusti Allah. Ujian itu untuk orang yang beriman, yang selalu melaksanakan syariat untuk meningkatkan kualitas ben naik kelas. Lah, teguran kowe kanggo wong Islam sing wis kelalen nglakoni ibadah. Sedangkan musibah adalah untuk wong Islam sing babar blas wis ora gelem nglakoni ibadah. Ujian kowe khusus kanggo wong sekolah. Halo? Halo? Ujian kowe khusus nggo wong sekolah. Kita niki Bu, urip niki sholat, puasa Ramadan, nglakoni zakat, sing sugih, sedekah, gawe amal apik, ngaji kayak gini, arane lagi sekolah. Nek sekolahnya pinter, rajin mangkat terus, pas ujian garape bener. Karena ujian yang garape bener, lulus dong, naik kelas. Dadi hambane Gusti Allah sing sak temene, naik tingkat. Kita niki lagi sekolah. Dadi wong sekolah mestine ujian, wong ujian ya wong sing sekolah. Nanging ana nang Indonesia KTP-ne Islam, ngakune umat Kanjeng Nabi, ning ora tau sekolah, salat babar plotas pengajian radoyan, sipate sirik iri dengki pamer, gemedhe kuminter sumugih, pelit medit mbetitil bakhil kikir kucering jelantir kayu pil kudanil. Salat Jumat arang-arang, salat Idul Fitri setahun sepisan. Yang pisan-pisane tok kowe liyane mangkat ora. Ibadah bira pernah kok bareng kena musibah dheweke ngucap ya Allah nyong dosa apa nyong jadi salah apa dedek nyong diuji berat nemen siapa sih nguji sekolah ora ujian tak ulang wong ujian ke khusus wong sekolah karena terdaftar dadi murid. Kita kan terdaftar dadi umat Kanjeng Nabi. Kepingin melu ujian ya sekolah. Sekolahnya sholat, ngaji pas Ramadan kelakuan sing apik. Kowe lagi sekolah, nganti ngaji kayak gini. Kowe lagi sekolah. Nek sekolahnya pinter, mangkat terus, pas ujian garape bener. Lah wong sekolah ora pernah ana musibah, nyong salah apa? Nyong dosa apa? Tedek yang ujiannya berat teman. Siapa sih nguji? Sekolah ora ujian kok keeren sing dikarepna kita suami soleh istri solehah ngoten nggih Bu. Tapi yang jenenge nang masyarakat apa maning kita wong wadon jane mbiyen pas lagi gadis ya cita-citane ndek suami sing gagah ahli ibadah duwite akeh kayak ya Bu. Ning jebule orang ngerti ngartine pas wis nikah seborok-boroke katon kabeh. Tapi ya nun sewu, jangankan kita Bu, keluarga para nabi mau diuji karo Gusti Allah. Untuk apa? Meningkatkan kualitas iman. Anak keluargane nabi, suamine soleh, istrinya durhaka. Contohnya Nabi Nuh alaihissalam, suamine soleh tapi istrinya sing durhaka. Anak juga keluarga sing istrine solehah tapi suamine sing durhaka. Contohnya Firaun. Firaun niku duwe bojo arane Siti Asiyah. Siti sinten? Nek Siti Aisyah niku garwane Kokopsin. Ya bener sih. Ning
lagi cerita keluargane para nabi. Kok Siti Aisyah bojone Kaji Kopsin. Kowe Mas Siti Asia Sukareja. Ki lagi. Tak ulang. Siti Asia bojone Firaun. Nek Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi kok Kaji Kopsin. Dan mungkin angel-angel banget ya Jan. Pantesan ya kiai-kiai ustad nang kene gering-gering. Jamae Jan pinter-pinter banget kayak gini. Siti Asia bojone Kaji Kopsin. Nek Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi, tapi nek Siti Asia bojone Firaun. Dadi Firaun kuwi ndek bojo Siti Asia. Soleh kaya wong wadon Sukareja. Nek wong wadon Sukareja kan ora mung solehah, solekah. Saking solehah sampai solekah. Tapi Siti Asia duwe bojo kok Firaun. Maaf wis bajingan ketamban tengik. Firaun nggih, wis bajingan ketamban tengik saking kafire, Bu. Tapi sing kula jenengan cita-citakan kan kayak keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suaminya soleh, istrinya solehah. Allahumma. Contoh maning kepingin kayak keluargane Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim alaihissalam suaminya soleh, para istrinya solehah. Bu, jenengan nekon milih kira-kira kepingin kayak keluargane Nabi Nuh, keluargane Firaun, apa keluargane Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim. Tapi Nabi Ibrahim bojone papat. Pimen gue lanjut apa ora gue? Ibu nembatin lanjut ning berat nemen ya. Keluarga para nabi diuji apa maning keluargane kula jenengan. Nah kene muslimat Aisyah wonten Aisyah. Oh ada, tapi ora pati akeh. Yang muslimat, yang Aisyah rutinan ngaji, maca Quran pinter, salate rajin, nutup aurate jelas. Tapi ternyata duwe suami, salat babar plotas, pengajian radoyan, salat Jumat seminggu sepisan. Nyambet gawe males-malesan, dina-dina isine mung arep-arep BLT karo PKH. Tapi istrine solehah, rajin ngaji, pinter maca Quran. Onten mriki kados niku. Sing sabar nggih Bu nggih. Kena kita wong wadon ngartine ke bareng wis nikah sampe katon boroke. Maka nek jenengan duwe suami kok rewel, Bu. Suami kok ora gelem ngibadah padahal suami niku imam. Ngesuk nang akhirat kita para istri akan mengintili suami. Mengintili. Jenengan arep negur suami kan rada segan ya Bu ya. Ditegur malah mbok ngampleng barang. Kirane nun sewu jenengan duwe suami model kayak iku Bu. Duwe suami kok rewel. Niki anak ijazah sekang Al-Qur'an. Surat An-Naml ayat 30 sampai 31. Bunyinya innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Carane nggone macakna surat kue Bu maring bojone, ketika suamine jenengan lagi turu sikep gulune set. Wajah ditekek. Sikep tekek jere. Ora jenengan kok malah kriminal banget kok ya Allah. Ndek suami kok salate durung rajin, omong-omongane susah. Maring wong wadon ora tresno ora sayang, gampang plak-plek. Nek suamine jare lagi turu, sikep gulune set. Wacakna surat An-Naml ayat 30 sampai 31 persis nggon bun-bunane. Tepatna nang nggon pas uyeng-uyenge. Wacakna surat An-Naml ayat 30-31 bismillahirrahmanirrahim innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Nggon uyeng-uyenge pes sebulah. Saling ngeten Bu, kita istri niku kan arep ngintil suami. Ora munang dunya Bu nang akhirat malah susahe. Jajan jenengan duwe suami kok ora salat, senenge judi slot, mabok-mabokan. Nang dunya bis bengkeresen. Lah kok nang akhirat pan diintili wong lanang model kaya kowe jajal. Mulane Bu.
Wong wadon kok ditinggal meninggal dunia oleh suaminya niku nikah malih tapi sarate goleta bojo sing luwih apik ketimbang almarhum suaminya. Karena ngesuk nang akhirat kita kan arep ngintil suami. Kok ana wong wadon ditinggal mati karo bojo lanang nikah malih, maka nang akhirat arep orang ngintil bojo pertama, ngintile bojo sing kedua. Mulane kena apa? Sayyidah Khadijah tenggene kitab Al-Busyra fil Manaqib Sayyidah Khadijah Al-Kubra disebut kubro niku karena Sayyidah Khadijah sederenge dinikah oleh Kanjeng Nabi. Wong wadon jos gandos, ora mung jos cis, jos gandos. Kenapa Sayyidah Khadijah randa jos gandos? Karena beliau janda terhormat, janda sugih, pinter golek duit, keluargane Bani Quraisy terpandang terhormat. Diarani janda terhormat karena bukan janda perceraian tapi janda ditinggal sedo mati. Ya pitik pe mati. Pancen ki wong Sukaraja ki kasar-kasar banget yakin sumpah ya. Kelase garwane Sayyidah Khadijah benjar nggone ngarani mati. Ngapa maning tanggane sampean kowe gelem nggone ngarani modar kowe? Sembarangan banget wong kene yakin pancen. Sayyidah Khadijah bukan janda perceraian tapi janda ditinggal sedo. Tadi maaf di sini ada janda ada. Ya, ngacung. Ya Allah kasihan sekali. Tapi nyun sewu baik janda perceraian atau janda ditinggal sedo, tolong ya jangan gegabah. Jangan hanya ingin menunjukkan kepada masyarakat saya sudah move on. Saya sudah happy terus asal milih ojo bu eman-eman sampean. Sesuk nang akhirat sampean kerep ngintil suami. Duwe bojo ditinggal sedo, bojo maning kok entuke gentol lodong. Nauzubillah min dzalik summa nauzubillah min dzalik wis gentok ketambah lodong. Dina nang pos kamling karo mancing. Merenang omah senenge plak-plak karo bojo wadon kok diintili wong lanang model kayak gue. Dunya akhirat maning ya Allah. Jan. Aja sampai gegabah milih wong lanang sing ahli ibadah bareng wis dinikah kok jebule nun sewune salat ora gelem puasa Ramadan bolong kabeh isine mungkang-ungkang udud orang ngarep-arep BLT PKH. Ingat-ingat surat An-Naml ayat 30 catet kowe nggak apa buka apa ora biasaan betul pulpen boten ngaji gawane apa. Sugih temen ya cari gawane duit ya Allah. Pantesan miki sodako ya 50.000. Oh 5.000 ya jujur nemen ya. Kadang gawe 5.000 sambung pamer nemen ya wong Sukareja. Nggawa buku karo pulpen orang nggawa buku orang nggawa pulpen catet teng HP. Duwe anak rada rewel. Kon sekolah bocah ndablek omong-omongane angel. Salat ya ora gelem. Kon ngaji ora pernah mangkat bolos terus mangkat sekolah isine pacaran pas anaknya lagi turu sikep gulune set aja dibanting anak-anaknya dia kan banting sikep gulune wacakna surat An-Naml ayat 30 ji innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin gono uyung-uyung ngepes sebul. Jarengan nang kene anak mantu uripe esi bareng karo mertua anak duwe mertua komandan rewel bawel omong-omong angel ngeyel sikep nek kirane jenengan non sewu ya bu anak mertua kok rada angel ngeyel ya wajar bu beda zaman soale. Kena turen-turen roti-roti. Zaman saiki mantu kok tangine kawanan, ora mungkin isin ora kayak zaman biyen. Zaman biyen tangi turu kok mantu kawanan, lah nggone isin 2,5 tahun punjul. Olah mertuane nggone nyeritok-nyeritokna, ring nggone kedung, nanti kono kok. Kedung kelor bek kada pada krungu kabeh. Kadar mantune tangi kawanan. Pancen, kula niki Bu, umur 30 tahun, saya kelahiran 95. Ini namanya gen milenial. Jadi orang yang kelahiran tahun 90-an itu namanya gen milenial. Yang kelahiran tahun 2000-an itu namanya gen Z. Yang kelahiran tahun 2020 niku namanya gen alpha.
Setelah corona niku diwastani gen alpha. Lan jenengan sing kelahiran tahun swida, tahun 70-an, itu namanya gen purbakala. Pantes nang si gentong kana dicecerna karo kerangka artefak gajah-gajah. Ini bukan ngece ya, bukan ngece, nanging fakta. Siap-siap Pak Panitia. Matur nembah nuwun, siap. Alhamdulillah Bapak Ibu, hari ini atas sedekah kita untuk persiapan agenda pengajian tahun depan. Nek cara Cilacap tetek-tetek. Urung dilakoni wis nyelengin dingin tetek-tetek. Cara kene? Oh tetek trok, ora tetek-tetek. Cilacap tetek-tetek, kene tetek trok. Cara Cilacap tetek-tetek, nang kene tetek dok. Niki dalam rangka tetek dok. Untuk pengajian tahun depan, alhamdulillah terkumpul dana. Hasil hitung cepat pakai Quickon. Kita mendapatkan sebesar Rp6.375.000. Alhamdulillah. Saya ulang, Rp6.375.000. Ki 5.000 ini sekan jenengan gue ketenger gue. Karo sing mau 5.000 matur nuwun sangat. Entah 5.000, 10, 50, sing 100, 200. Niki ikhlasé panjenengan akan menjadikan ketika kita nyebrang Siratal Mustaqim, nggone mlebet maring swarga karbatil khotif, kayak kilat nyamber. Lep der. Oh kaget jenengan, nyampe kaget. Lep der langsung tekan swarga. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Lamun menungsa dijupuk lawan kesenangan lan kemewahan, uripe sarwa kecukupan, kepinginane keturutan. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning pangeran. Dheweke ngomong kanthi gampang, iki kanugrahaning pangeran. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidilillah li ahlil badriyah. Jane lagi enak-enak keke Bu. Tapi saya melihat yang di depan salon ngapunten sangat nggih Bu nggih. Memang niki sound sistemnya jos banget. Arane sound system napa Mas? THR. Maharani Audio Sound System dari mana? Dari? Oh, dari desane Pak Ustadz Fahruri. Masya Allah, sudah ngiring saya sound system berapa kali Mas? Ora gak kehitung. Berarti saben kula nang Marureja nganggo Maharani Audio Sound System. Tepuk tangan dingin, jos. Tak sawer Mas, nggo tuku kopi. Diwakili siapa jari ini? Diwakili siapa? Ayo sing mau tuku kopi sekresek nyong weruh kowe. Ning nggo nambah tuku kopi. J, nyong weruh jenenganmu gawa kopi sekresek nyong weruh. Iya sami-sami pinter nemen ya ngene joget kayak ya. Ayo capit yuyu. Wong Sukareja jan unik-unik wonge pancen. Diparingi nggone nampan iki Bu. Ki sing liyane nggo ngapak ki driji 5, ora ana fungsine. Ngone mancak banter nemen maning, set langsung iki. Nggo tuku kopi yang ngono, nggo tuku udut yang ngono. Next sound system Bu, niki duwe rahasia umum yang hanya panitia pengajian yang tahu. Pengusaha sound system nek disewa nang acara hajatan, Saipul hajat niku biasanya kon bayar 100%. Tapi nek nang pengajian, disewa nang acara ngaji, niku sound systemnya ngucap pengusahane sampai ora usah bayar 100%. 80 tawa sakit persen bayar apa-apa. Leres nggih panitia nggih? Nggih, biasanya seperti itu rata-rata. Matur nuwun Maharani Audio Sound System. Sound systemnya jos banget pancen ya, tepuk tangan maning.
Ora mami dadak ngeden wis metu suarane dhewek pancen ki jos nemen ya Allah. Di anak buah jan kaya capit yuyu kaya iki. Jos banget. Jadi yang di depan sound system ngapunten nggih Bu nggih. Dadi sing brebegen ora mung dadane tok, maaf sekopok-kopoke melu geter ya Allah. Kita jadi tabung dingin, kita solo saja, jangan ditabuh. Lanjut ya Bu ya. Nanging menawa menungsa dicoba uripe rekoso dheweke njur padha kandha jarene Allah ora tresna anggepe dongane ora pernah dikabulne saben dina mung ngersula perintah njur disepelekno saben dina mung ngersula perintah njur disepelekno jenengan ngrewangi nyong sholatullah salamullah ala toha rasulillah sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wabil hadi rasulillah wa kulli mujahidilillah bi ahlil badariyah. We ora ditabuhi rebana be apik ya Bu ya. Mulane sering kalau keluarga Muhammadiyah ngundang kula niki wong NU. Tapi alhamdulillah sering sangat diundang karo wong Muhammadiyah untuk ngaji karo wong Muhammadiyah. Sehingga wong Muhammadiyah niku jan pancen sopan-sopan. Ngucap kados niki Mbak Mumpuni, kami itu orang Muhammadiyah kadang meriksani jenengan teng YouTube niku kok kalau pengajian mesti ada rebananya. Berhubung kami orang Muhammadiyah dan masjidnya juga tidak menyediakan rebana, ngenjing pengajiane sampean nek tenggen kula ora diiringi rebana kepripun? Kula ngucap, ora apa-apa. Kula malah seneng nek ora diiringi rebana ora mami dadak nyawer kelong duit barang. Aja dibalekna. Aja dibalekna Mas Fakhrul. Langsung harapan dibalekna. Balikna malah balik gondok malah repot. Diiringi atau tidak diiringi alat rebana tidak mengurangi esensine wong maca sholawat. Wong NU kenapa ana rebana? Niki kan supaya semangat ngisi waktu ketimbang ngisine melompong. Akhirnya diganti karo zikir, karo sholawat, diiringi rebana kersane semangat. Sing penting aja salah niat. Apa maning nun sewu domana rebanane malah karo geyol bokonge. Salah. Ya hanya sekedar menikmati lagu karo manggut-manggut orang masalah, tapi cak rong geyol bokonge. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaat. Amin Allahumma. Kembali malih, tekan apa mau ya sedurunge gue ya. Gara-gara mau diwehi informasi nganggo cepitir sowekan kardus ya Allah jan ora modal banget yakin sumpah. Ora apa-apa, sing penting hasilnya. Lagi Mbak, oh iya sikep gulune. Ora cari mantu durhaka jarene arane duwe mertua kok rada rewel angel bawel jenengan rasa mawi mumet arep nyikep gulune mertua kok ora mungkin lewat daharane lewat unjukane lewat daharane niku didongani ora didoni didongani lewat daharane unjukane surat An-Naml ayat 30-31 innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim alla ta'lu alayya wa tuni muslimin. Gue kira-kira tekan ngomah kelalen ora? Pancen ya segawa buku ora dupul balik kelalen bareng-bareng dingin bareng-bareng kelalen ulangi surat An-Naml ayat 30-31 sarane nggone ndonga saiki bareng-bareng kula ndengin ngawali terus makin jenengan mengintili nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan bismillahirrahmanirrahim. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahirrahmanirrahim.
Allah ta'lu alayya waktuni muslimin. Sebulan anggon panganane mertua bes ora cerotek-cerot ki didoni kok cerot. Pancen jenengan kuwi dendam kesumat karo mertua tek sampe nang kotak wadulna sampean kuwi karo mertua becujag. Surat An-Naml ayat 30-31. Dengan kita masuk badhe mlebet Rabiul Awal, urung manjing maulud ning wis badhe memperingati maulid. Rasa syukure kula jenengan dadi umate Kanjeng Nabi Sulaiman. Berdoa niku surat An-Naml ayat 30-31 pas badhe menaklukkan Ratu Saba. Sinten Ratu Saba? Ratu Bilqis. Ternyata Ratu Bilqis rada sombong kemaki sekepenake dewek. Mulane nek jenengan kok duwe sedulur, duwe anak modele angel-angel ngomong-ngomongane, surat An-Naml ayat 30-31 diwacakna. Duwe mertua rada angel rewel, surat An-Naml ayat 30-31 diwacakna. Duwe suami kok seneng ngampleng, ora sayang, ora tresna karo sampean, ora sama maring dukun-dukunan, wacakna surat An-Naml ayat 30-30 sikep gulune sebul-bun-bunane bes. Nabi Sulaiman alaihissalam seorang raja ingkang dipun paringi kenikmatan surga duniawi yang begitu luar biasa. Kerajaannya begitu sugih kaya raya, tapi Nabi Sulaiman berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika sholihin. Surat An-Naml ayat 19. Ternyata walaupun Nabi Sulaiman wis diparingi nikmat beribu-ribu nikmat, tapi kenapa tesi diparingi kerajaan yang begitu luar biasa oleh Gusti Allah? Karena piyambake selalu berdoa, Rabbi auzi'ni an ashkura nikmatakallati an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Allah, berikanlah saya menjadi seseorang yang selalu punya pemahaman untuk bersyukur atas setiap nikmat yang jenengan berikan kepada saya dan kedua orang tua saya. Ternyata kuncine sugih niku selalu bersyukur. Mergo napa? Laisal ghina an kasratil ardi wala kinal ghina ghina nafsi. Sugih niku dudu akeh bandane, sugih niku dudu dhuwur derajat pangkate, wong sugih niku wong sing ayem atine, tentrem uripe. Mulane bukan bahagia yang menjadikan syukur, tapi dari syukurlah akan menjadi kita bahagia. Mulane Nabi Sulaiman diparingi kerajaan yang begitu luar biasa mergo selalu bersyukur. Bu, halo, masih sadar? Soalnya nek jenengan ora dicek kodam, biasanya ngantuk ora kewenangan. Ya ngantuk sih nikmat, tapi kan angger ngantuk kan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh, wong ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, wong ngantuk mangap karo. Pinter sampean. Bu, wong syukur kue atine ridho. Tak ulang. Wong syukur kue wong sing atine ridho. Ati ridho kue ati sing ora gampang gelak. Ngerti gelak ora? Gelak kue kecewa. Cara kene kecewa arane apa? What? Kelon? Lom apa elom? Dari sekian bahasa, 720 bahasa di Indonesia, yang nembe krungu kecewa ke elom. Cilacap nyebute gelak, nang Temanggung Magelang nyebute gelok, nang kene elom. Bojo saya kalau setelah saya pengajian mesti video call, mesti takon, ayang embeb, karep-karep penyung bojo-bojo ning nyongko. Ayang embeb, empun mandap napa dereng sampun ngaji karong suka reja ulih apa elom. Ati ridho kuwi ati sing ora gampang elom. Meru tanggane sukses ora elom. Ki wong syukur gue. Tanggane anake ranking 1 ora elom, malah seneng. Wong syukur gue. Tanggane tuku motor anyar PCI karo ngemek. Atine ora elom. Tanggane tuku truk anyar, atine ora elom. Kuwi wong sing syukur. Ning kenyataane nang lapangan kejadiane kebalikane.
Tanggane susah dheweke bungah, tanggane bungah dheweke susah. Tanggane tuku tanah, dheweke atine susah. Tanggane bangun omah, dheweke mumet nganti melumah. Tanggane tuku truk, dheweke setruk. Tanggane tuku motor, dheweke lambene jontor. Tanggane tuku kulkas, dheweke atine. Tanggane bisa mangkat haji, akhirnya dheweke mumet mati. Karena mumet dirujuk nang rumah sakit akhirnya mondok. Modal. Gue mau ngelom-lom gue. Na'udzubillahi min. Wong syukur ke wong atine ridho. Ati ridho gue ati sing ora gampang elom. Ciri-ciri wong ati ora gampang elom gue sumeh. Ngertos sumeh enggak? Gampang senyum, gampang mesem. Ketemu tanggane mesem, ketemu muslimatan mesem, acara arisan mesem, mangkat 17-an mesem, ditagih utang mesem, tangi turu. Loh, sampean ora percaya? Monggo, kita mulai dari besok pagi. Tangi turu niku langsung ngucap karo awake dhewek. Wis ngucap doa tangi turu, lebar ngucap doa. Maring awake dhewek ngucap, ya Allah alhamdulillah karo mesem. Alhamdulillah diparingi anak bojo pada sehat, dong esi diparingi ambekan dina iki. Moga-moga sedina iki aku bisa ngibadah karo sampean dengan kelakuan apik kayak aku karo mesem. Ngarep takon karo wong lanang, "Bapane?" "Bapane?" Niki ngundange bapake, bapane apa bapake? Bapane, iya. Nek Pake daerah wetan. Pake kon bali entuk bantuan. Korban TikTok. Nun sewu bapane kula arepan takon. Garwane sampean nek wungu niku tangi turu. Ibune nek wungu tangi turu, biasane niku senyum apa merengut? Merengut cara kene apa nyebutnya? Merengut. Bapaknya ora gelem jujur. Nek jujur biasanya tekan ngomong dibuka lawang malah repot dikancingi kabeh. Ya wis takon karo sampean, "Bu, sampean nek tangi turu biasanya mesem apa merengut?" Jebule jujur. Nek tangi turu kok merengut biasanya mau bengi nembe ngimpi diuber wong gemblung. Dadi tangi turu karo merengut. Nyonde pengalaman 2021 mbiyen. 2021 kula kan dereng nikah, dereng rabi. Ning ana kejadian adi tingkate kula teng Indosiar pas 2000, kula kan 2014. Adi tingkate kula niku 2015, namanya Neng Mas. Neng Mas asli Karawang, Jawa Barat. Sempat viral, geger pas setelah corona lah, kadosnya sekitar 2020-2021. Dheweke niku nikah muda umur 19 tahun dengan seorang kiai muda juga dari Ciamis, Jawa Barat. Si kiai niki ya pengasuh pondok pesantren, santrine kathah plus pengusaha. Bareng wis nikah nganti 2020 dikaruniai 2 orang anak, piyambake hidup bahagia. Tapi tiba-tiba Neng Mas niki ngucap karo suamine, "Pak, aku kan dina-dina ngurus anak karo ngurus santri putri. Jenengan ngurus pondok karo ngurus usaha. Aku khawatir pas sampean ge ora keurus nang aku. Ayo Mas sampean tak antar maring Jombang Jawa Timur tempat ngajine aku, sampean arepan tak nikahna karo batirku." Niku cerita nyata nek jenengan ora percaya mangke sampai rumah searching nang Google, namanya Neng Mas dari Karawang, Jawa Barat. Kadosnya nek mboten lupa kejadiannya 2020-2021 niku setelah corona. Sing akhirnya viral niku geger temenan ki Neng Mas nganter suamine maring Jawa Timur teng Jombang. Dan si istri pertama si Neng Mas niki meriksani dan nyekseni dan memang nyuruh perintah karo sing lanang bojo maning. Bareng abdu nikahnya selesai, istri kedua dibawa oleh Neng Mas dan suaminya ke Jawa Barat teng Ciamis ngurus pondok, ngurus keluarga bareng-bareng, hidup bahagia sampai sekarang. Nah sing akhirnya kula waktu niku geger rame, nyong kan cerita karo mamane, "Mak, mamane empun ngertos ceritane Neng Mas napa dereng?" Pamane nyong jawab, "Ada seru-seru. Nyong balik tanya kan, lah emang nek bapaknya ngerti nang apa? Wala bubuni, wala ngerti kata deh bapaknya. Mau pergi bapaknya udah baik ngimpi.
Nyong kaget kan, wong kadane mamane nyong dengan nangis. Ya Allah, Ma, ngimpi apa? Aku ngimpi mau pergi bapakmu bonceng nama wadon. Nyong kan melu shock kaget kan. Ya Allah, wong wadon sapa sing dibonceng bapane? Embu ada jero ngimpi. Nyebareng tangi turu, rasanya kepingin ngampleng bapakmu. Waktu itu kan aku rung nikah, Bu. Nyong pikirannya logis kan. Nyong mikir terus jawab, "Mak, ora usah mau dadak ngampleng. Mau kadar ngimpi dipikir. Mimpi itu hanya bunga tidur, mak ora sama dadak ngampleng kepikiran." Mamane nyong jawab, "Kowe durung rapi ora ngerti rasa hati deh bapak dek. Nyong rasa hati deh kayak disilet-silet. Rasa hati kayak diopong." Bareng mamane nyong nangis nyong bisa komentar maning. Mamane nyong udah nangis nemen. Lah isuk-isuk niku pas lebar cita karo nyong, mamane nyong gawe wedang kopi disandingna kan maring bapane nyong. Pas nyandina kopi, kok mamane nyong takon ngiring bapane, "Pak, kayak bapak mau wadon sapa?" Seumur-umur aku nembe baru bapane nyong ditakoni jawabnya kayak wong linglung. Mau bengi aku ora ngendi-ngendi. Ora mangkat rutinan awake lagi ora kepenak. Maksudmu wong wadon sapa? Nyong kuwi nembe ngimpi sampean bocah napa wadon kayak sapa? Ya embuh. Lha kok sing ngimpi kok takon nyong? Ki nembe ngimpi. Ya Allah, jajal kejadian apa ora perang dunia ketiga. Maaf ya, najan kita atine wong wadon sapa sing tegel cintanya dibagi kan ora mungkin ana ya, Bu. Tapi ya kita ndak boleh menyalahi Al-Qur'an. Soalnya nanggone Al-Qur'an niku kan dijelasna. Bagi suami yang adil boleh nikah lebih dari satu, boleh beristri 2, 3 bahkan 4, tapi syaratnya adil. Nek ora bisa adil, ya cukup siji. Lagi siji becerang ditungona klambi kok. Ditungona klambi bisa tahun sepisan pas badang Idul Fitri, nggih Bu nggih. Dina-dina mungkang-ungkang udah tudut lembarak, lemburuk lamprak, lomprok. Isinya kayak petelesan kotor kok ora kepengin bojo maning. Tapi itu kaji kopsin. Kudu lurae barang mulang nang kana iso langit adoh. Isine mung plampang-plompong arep BLT karo PK. Ah kok arep bojo maning. Mulane wong syukur gue atine ridho. Ati ridho gue ati sing ora gampang elom. Elom. Ah? Elom. Elom apa elom? Lom. Lom. Dan kene menurut saya bahasanya ke campur bahasa Jerman ya Bu ya. Nang Cilacap gelak, nang wetan gelok kene kok elom kan adoh banget gue Bu, elom. Ati sing ora elom gue ati sing sumeh, gampang senyum, murah mesem karo tiang sanes, kumpul keluarga ya mesem, kumpul anak bojo ya mesem, aja pilih-pilih. Nikulah wong sing atine ora elom, wong sing atine tansah syukur. Lajeng Nabi Sulaiman berdoa. Anu jam berapa sekarang, jam berapa? Tak kontrok be. Jam 4 kurang 8 menit. Ya Allah matur nuwun wis jujur Bu. Biasane kene akeh wong wadon-wadon pada elom.